Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in yakun fi'lan walam yakun du'a walam yakun tasrifuhu mumtani'a fal aksanul faslu biqat au nafyi au tangfisin au lau wa qalilun dzikru lau. Wa in yakun lan lamun ana apa kobare an mukaffafa iku fi'lan rufa fi'il. Walam yakun lan ora ana apa fi'il iku doa kang dudu makna doa. Walam yakun lan ora ana apa tasrifuhu tasrife fi'il iku mumtani'ah kang kecegah. Fal aksanu mongko utawi kang luwih bagus iku alfaslu misa bikot kelawan lapat kot au nafsin utawi huruf nafi, au tangfisin utawi huruf tangfis, au lau utawi lapat lau, wa qalilun lan iku sithik dikru lau utawi nuturake lafat lau. Ida waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa kobaru anna, kobari lapat anna, al mukaffafati kang diwaca enteng, apa kobaru anna jumlatan kali rufa jumlah ismiyatan kang bangsa isim lam yajtat lam yaktaj lan ora butuh apa kobaru anna ila fasilin marang perkara kang misah. Fatakulu mongko ngucap sapa sira alimtu an zaidun qaimun. Alim tu ngiyakinake sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku zaidun iku zaid iku qaimun wong kang ngadeg min gairi karfin saking tanpa huruf fasilin kang misah baina ana ing dalem antarane lapat ana wa kobariha lan kobari lapat anna. Ila ida kusida angin ing dalem nalikane disejo apa anafyu apa nafi fayuf solu mongko dipisah apa bainahuma ing dalem antarane bainaan wa kubariha bikarfin nafsi kelawan huruf nafi kakoli ta'ala kaya dawe Allah ta'ala surat Hud ayat 14 ayat 14 ya. Ayat 14. Wa an la ilaha illa huwa fal antum muslimun. Wa an lan sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa angin Allah. Fahal antum mongko ana ta utawi sira kabeh iku muslimunah iku muslimun wong kang padha Islam. Iki surat Hud ayat 14. Wa in waqa'alan lamun tumiba apa kobaruha kobare anna jumlatan kali rupa jumlah fi'liyatan kang bangsa fi'il. Fala yaklu mongko ora sepi apa imma ayyakuna ana kalane yen to ana apa alfilu fiil iku mutasarrifan
iku mutasor rifan kang bisa ketasrif au gaira mutasorrifin utawi ora kang ketasrif. Fa ing kana mongko lamun ana apa fiil iku gaira mutasorrifin kang ora bisa ketasrif lam yuta ora ditekakake bifasilin apa kelawan perkara kang misah. Nakwu qauli ta'ala ngene ya. Lam yuta ora ditekakake apa bifasilin kelawan apa bifasilin kelawan perkara kang misah. Nakwu qauli ta'ala contone dawuh Gusti Allah Ta'ala surat An-Najm ayat 39 ayat 39 wa an laisa lil insani illa ma sa'a wa an lan sak temene kelakuan iku laisa ora ana iku lil insani tetep keduwene manusa apa ilama angin perkara sa'a kang agawe atau kang usaha sapa insan. Surat An-Najm ayat 39. Wa qaulihi ta'ala lan dawuhe Allah Ta'ala surat Al-A'raf ayat 185 ayat 185 surat Al-A'raf iki saiki wa an asa ayyakuna qad tiktaruba ajaluhum wa an lan setuhune kelakuan iku asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana apa kelakuan iku kodik taruba teman-teman parek apa ajaluhum batas uripe ahli Mekah batas uripe ahli Mekah wates uripe ajal fa ing kana mongko lamun ana apa fiil iku mutasorrifan kang bisa ketasrif fala yaklu mongko ora sepi apa ima yakuna ana kalane yen to ana apa fiil iku duaan iku rupa doa aula utawi ora rupa doa fa ing kana mongko lamun ana apa fiil iku duaan rupa doa lam yufsol ora dipisah apa fiil kakoli ta'ala kaya dawuhe Allah Ta'ala surat An-Nur ayat 4 ya ayat 4 wal komisata an ghadiballahu alaiha wal komisata utawi ambalan kang kaping 5 iku an sak temene kelakuan iku ghadibah muga-muga bendoni sapa Allah alaiha tetep ing atase wong wadon wa fi qiraat iman ing dalem wacanane ulama Qur'an kang maca sapa man ghadiba ing lapat ghadiba bi singgotil mandi kelawan singgot fiil mandi fa ilam yakun lan lamun ora ana apa fiil iku duaan rupa doa tapi sebagian ulama ana sing maca ghadiballahu alaiha tapi lak ning Qur'ane wal komisata an ghadiballahi alaiha jadi ana sing sebagian ulama diwaca ghadiba ya tapi lak ning Qur'ane wal komisata an ghadiballahi alaiha fakola mongko ngucap sapa kaum ya jibu wajib apa ayyub sholat yen to dipisah apa bainahuma ing dalem antarane dirujuk iki
anwa kubariha ngono ya. Fakola mongko ngucap sapa kaum ya jibu mongko wajib apa ayub sholah yen to dipisah apa bainahuma ing dalem antarane anwa kubariha illa qalilan angin sithik angin kelawan sithik ngono illa qalilan angin kelawan sithik. Fakolat mongko dawuh fakolat mongko ngucap sapa firqatun golongane ulama iku minhum setengah saking firqa sapa ngene ya wakolat lan dawuh wakolat lan ngucap sapa firqatun golongane ulama iku minhum setengah saking firqa al musonifu utawi kiai musonef ya juzu wenang apa al faslu apa misa wa tarkuhu lan ninggal faslu wal aksanu utawi perkara kang luwih bagus iku al fadlu misa wal fadilu wal fasilu ngono ya wal fasilu utawi perkara kang misa iku akadu arbaati asya iku salah sijine ana papat pira-pira perkara. Al awalu utawi kang contoh kang kawitan iku kot lapat kot kaqouli ta'ala kaya dawuhe Allah Ta'ala wa na'lamaan kot sudak tanah surat Al-Maidah ayat 113 ayat 113 ayat 113 wa na'lama lan ngerti sapa kita an ing sak temene kelakuan an ing setuhune kelakuan iku kot sudak tah iku kot sodak ta temen-temen leres panjenengan nak ing kita bener panjenengan tak tahu leres panjenengan nak ing kita asane utawi contoh kaping pindho iku karfu tangfis iku huruf tangfis wawa utawi karfu tangfis iku asinu huruf sin au saufa utawi huruf saufa fa misalu sini mongko utawi contone huruf sin iku naku qaulihi ta'ala sepadane dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Al-Muzammil ayat 20 ya ayat 30 iki alima an sayakunu minkum mardho surat Al-Muzammil ayat 20 atau ayat 30 alima perso sapa Allah an ing sak temene kelakuan iku sayakunu bakal tinemu iku mingkum kali saking sira kabeh apa mardo pira-pira wong kang loro iku contone sing sin saya kunu wa misalu saufa utawi contone huruf saufa iku qaulus syair dawuh kiai syair bakar rujas wa lam fa ilmul mar'i yang fa'uhu ang saufa yati kulluma kudira wa lam lan yakinake sapa sira wa lam lan werwa sapa sira ngono ya kena ya wa lam lan werwa sapa sira fa ilmul mar'i mongko utawi ilmune wong sewiji iku yang fa'u manfaati apa ilmu hu ing almar'i an ing sak temene kelakuan iku saufayati bakal teko apa kulu saben-saben barang kudira kang dipesti apa emah asal isu utawi contoh kaping 3 iku anafyu huruf nafi kaqouli ta'ala kaya dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Al-Qiyamah ayat 3 afala yaroina an layarji au ilaihim qaula iki surat Al-Qiyamah ayat 3 bener ta surat Al-Qiyamah sing nomor 3 iku surat Al-Qiyamah bener surat Al-Qiyamah ayat 3 afala yaroina
Afala yaroina ana ta mongko ora weruh sapa kaum Bani Israil non. An ing sak temene kelakuan iku layar jiu ora bisa bali apa pedet emas ilaihim marang kaum Bani Israil, marang kaum kaulan ing pengucap. Wa qaulihi ta'ala lan dawuh Gusti Allah Ta'ala. Berarti iki surat Toha ya. Berarti sing nomor loro iku surat Toha. Surat Toha ayat 89 ya. Lapat awalam yaroina an layarji'u ilaihim qaulan. Iku surat Toha ayat 89. Afala yaroina ilu. Afala yaroina Allah yarji'u ilaihim kaulan. Iku surat Toha ayat 89. Tak baleni yo. Asal isu utawi kang kaping 3 iku anafyu iku huruf nafi. Kaqouli ta'ala kaya dawuh Gusti Allah Ta'ala. Surat Toha ayat 89. Afala yaroina ana to mongko ora weruh sapa kaum Bani Israil. An ing sak temene kelakuan iku layar jiu ora bisa bali apa pedet emas yo ilahi marang kaum Bani Israil kaulan ing pengucap. Wa qaulihi ta'ala. Wa qaulihi ta'ala lan dawuh Allah Ta'ala. Surat Al-Qiyamah ayat 3. Ayak sabul insanu alam najma'a iduma. Ayak sabu ana toyono sapa al insanu sapa manusa. An ing sak temene kelakuan iku lam najma'a. Lam najma'a ora bakal ngumpulake sapa kita tatawa sapa ingsun idumahu. Indomahu ing pira-pira balunge insan, ing pira-pira balunge balunge insan. Wa qaulihi ta'ala lan dawuh Gusti Allah Ta'ala. Surat nomor pira iki? Nomor 4. Nomor 4 iki surat Al-Balad. Surat Al-Balad ayat 7. Ayak sabu alam yarohu akad. Iki surat Al-Balad ayat 7 ya. Ayak sabu ana toyono sapa ingsan an ing sak temene kelakuan iku lam yaro ora weruh hu ing ora weruh hu ing ingsan ngono ya. Kabaleni ayak sabu ana toyono sapa ingsan an ing sak temene kelakuan iku lam yaro ora weruh hu ing ingsan sapa akadun wong sewiji. Iki surat Al-Balad ayat 7. Arabiu utawi contoh kaping 4 iku lau huruf lau. Wa qala lan sithik sapa man ulama ndakaro kang nutur sapa man ha ing lapat lau. Fasilatan kali kang misah minan nakwiyina saking pira-pira ulama ahli nahwu. Wa minhulan iku tetep setengah saking Arabiu sing contone huruf lau. Qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah Ta'ala. Surat Jim ayat 16 ya. Wa an lawistaqamu ala tariqati. Wa an lan sak temene kelakuan iku lawistaqamu lamun jejeg sapa kufar Mekah alat tariqati ing atase dedalan Islam. Iki surat Jim ayat 16. Wa an lau
wa an lawis taqomu ala tariqati. Dadi wa an iku nyimpen dumirsaan. Dadi wa an lan sak temene kelakuan iku lawis taqomu lamun jejeg sapa kufar Mekah ala tariqati ing atase dedalan. Saiki ana meneh dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Al-A'raf ayat 100 ya. Sing nomor apa iku? Nomor 6 saiki sing nomor 7. Saiki sing nomor akhir. Sing nomor akhir surat Al-A'raf ayat 100. Awalam yadilil ladina yarisunal ardo min ba'di ahliya allau nasya'u asabnahum bidunubihim. Iki surat Al-A'raf ayat 100. Awalam yahdi ono to awalam yahdi ono to lan ora duduake sapa Allah liladina marang wong akeh yari suna kang padha maris sapa aladina al ardo ing bumi min ba'di ahliya saking ing dalem sakwise aline ardu an sak temene kelakuan an ing sak temene kelakuan yo tatawa an sak temene kelakuan jadi maf'ul teko yarisu an ing sak temene kelakuan iku launasya'u lamun ngersakake sapa ingsun tatawa sapa kita asubna ngenai tatawa nimpa sapa ingsun ngono ya sapa ingsun ngono ae muaddim nganggo bener iki rujuke ku muaddim nafsa tapi menunjukkan mutakalim wahda asubna ngenai sapa ingsun ngono ae ngenai sapa kita ya kenek wae anjen muaddim nafsa hum ing aladina bidunubihim sebab pira-pira dosane aladina wa mimalan iku tetep setengah saking perkara jaa kang teko apa mah biduni fasilin kelawan perkara kang ingin ya biduni fasilin wa mimalan iku tetep setengah saking perkara jaa kang teko apa mah biduni fasilin kelawan perkara ngene ya biduni fasilin kelawan tanpa perkara kang misah wa mimalan iku tetep setengah saking perkara jaa kang teko apa mah biduni fasilin kelawan tanpa perkara kang misah qauluhu utawi dawuh Kiai Syair Bakar Khofif alimu an yu'ammaluna fajadu qabla ang yus'alu bi'adami su'alin alimu padha weruh sapa kaum tatawa sapa wong akeh padha weruh sapa kaum ngono ae an ing sak temene kelakuan iku yu'ammaluna iku diangen-angen sapa kaum diarep-arep sapa kaum fajadu mongko loman sapa kaum qabla ang yus'alu ing dalem sadurunge yen to dijaluki sapa kaum bi'adami su'alin kelawan luwe agunge penjaluk kelawan luwe agunge penyuwunan Bakar Khofif wa qaulihi ta'ala lan dawuh Gusti Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 233 surat Al-Baqarah ayat 233 ya liman aroda ayyutim murdu'ata liman iku keduwene wong aroda kang ngarepake sapa eman an ing sak temene kelakuan iku yutimu
iku yutimu nyempurnakake sapa man arudhu ata ing nyusui. Wa fi qiraati man ing dalem wacanane ulama rufa'a kang maca rufa' sapa man yutimu ing lapat yutimu fi kaulin ing dalem siji kaul. Wal kaulu utawi kaul asani kang kaping pindho iku anna lapat anna. An utawi lapat an iku laisat ora ana apa lapat an mukaffafatan iku mukaffafatan kang diwaca enteng apa an minas sakilati saking kewaca abot. Balia bali utawi an. Balia bali utawi lapat an iku annasibatu kang nasupake apa lapat an lil fi'li marang fi'il al mudhari kang mudhari. Wartafa'a lan kewaca rafa apa yutimu lapat yutimu ba'dahu ing dalem sakwise lafat an sududan kali jarang kali nrecel. Wa kufifat ka anna aidon fanui mangsubuha wasabitan aidon ruwi. Wa kufifat lan diwaca enteng apa ka anna lafat ka anna aidon kali maneh aidon kelawan maneh aidon kali maneh fanuya mongko dikira-kiraake apa mangsubuha makmul mangsufe ka anna wasabitan kali tetep aidon kali maneh wasabitan kali kang tetep wasabitan kali tetep aidon kali maneh ruwiya diceritakake apa mangsubuha. Ngene ya kenek ya. Wa kufifat lan diwaca enteng ka anna apa lapat ka ana aidon kali maneh fanuya mongko dikira-kiraake apa mangsubuha makmul mangsupe ka anna ruwiya diceritakake apa mangsubuha wasabitan lan kali tetep aidon kelawan maneh ida kufifat ing dalem nalikane diwaca enteng apa ka anna lafat ka anna luwiya mongko dikira-kiraake apa ismuha isime lafat ka anna wa ukbira lan digawe kobar apa anha saking lapat ka anna bijumlatin kelawan rupa jumlah ismiyatin kang bangsa isim. Naku kaan zaidun qaimun. Kaan koyo sak temene kelakuan. Iku zaidun utawi zaid iku qaimun. Wong kang ngadeg sapa zaid. Au jumlatin utawi jumlah fi'liyatin kang bangsa fi'il. Musdarotin ngono ya. Musdarotin kang ngene ya. Musdarotin kang dikawiti bilam kelawan huruf lam. Kakaulihi ta'ala kaya dawuh Gusti Allah Ta'ala. Surat Yunus ayat 24 ayat 24. Ka'alam takna bil amsi. Kaan kaya sak temene kelakuan iku lam tagna ora wujud tatawa ora tinemu apa yaruha ora tinemu apa yaruha apa tanduran tatawa ora wong ngono ya kena ya
Kaan koyok sak temene kelakuan iku lam tagna ora wujud atau ora uwo opo zaruha opo tandurani bil amsi kelawan bil amsi ing dalem bengi. Ngene yo kena yo. Daateno ngalap cukup. Kaan koyok sak temene kelakuan iku lam tagna ora wujud atau ora uwo apa tandurane tato zaruha bil amsi ing dalem bengi. Au musodarotin utawi kang dikawiti bikot kelawan huruf qaf kakoli syair koyok dawe Kiai Syair Bakar Kamil. Afida at-tarokulu gairo an rikabana lama tajul birikalina fakaan koti. Afida parek koyo azifa yo, koyo syair pertama kali. Syair pertama kali azifa lah iki kok afida. Afida parek opo at-tarok kulu opo mangsane budalan mangsane berangkat. Gero anna rikabana ing angin setuhune tumpaan ingsun iku lama tajul durung gingsir opo rikabana durung geser opo rikabana birikalina ing dalem panggonan nginep. Wakaan lan koyok sak temene kelakuan iku kodin iku lingsir opo rikabana tatawa misai opo rikabana lingsir tatawa geser opo rikabana ai tegese fakaan kot jalat fakaan lan koyok sak temene kelakuan iku kot jalat temen-temen misai atau temen-temen geser opo rikabana. Wa ismu kana utawi isime lapat wa ismu ka anna yo. Wa ismu ka anna utawi isime lapat ka anna fi hadhil mas'alati ing dalem iki masalah. Iku makdufun kang dibuang. Wa utawi ismu ka anna iku dhamir rusakni iku dhamir sa'an wa takdiru utawi ngira-ngiraake ka annahu zaitun qaimun. Ka annahu koyok sak temene kelakuan iku zaitun utawi zait iku qaimun wong kang ngadeg. Wa ka annahu lan koyok sak temene kelakuan. Wa ka annahu lan koyok sak temene kelakuan iku lam tagena. Iku lam tagena ora wujud atau ora uwo apa tandurane bil amsi ing dalem bengi. Ora wujud atau ora semugi ngono ya kena ya. Ora apa iku? Ora tinemu apa tandurane atau ora wujud atau ora uwo bil amsi ing dalem bengi. Faka annahu qad jalat. Faka annahu lan koyok sak temene kelakuan iku qad jalat. Teman-teman gingsir apa rikabana. Teman-teman gingsir apa rikabana. Wal jumlah tu utawi jumlah alati jumlah ba'da kang tetep ing dalem sakwise ka anna lapat ka anna iku kobarun dadi kobar anha saking lapat ka anna wahada utawi iki ida kufifat ka ananuya ismuha. Makna kaulihi iku maknane dawuh Kiai Musonef. Rupane fanuwi mangsubuha. Rupane dawuh Kiai Musonef fanuwi mangsubuha. Wahada utawi iki ida kufifat ka annuya ismuha iku makna kaulihi
iku maknane dawuh Kiai Musonef rupane fanwi mangsubuha. Wa asaro lan awe isaro sapa Kiai Musonef bikaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane wasabitan aidon ruwi. Aidon ruwiyah, ruwi. Ila anahu marang sak temene kelakuan iku kot ruwiyah. Teman-teman diceritakake apa isbatu mangsubia netepake mangsufe lapat ka'anna walakinnahu lan tetapine isbatu mangsubia iku qalilun iku sithik. Wa minhulan iku tetep setengah sangking isbatu mangsubia. Qauluhu utawi dawuh Kiai Sair Bakar Hajas. Wasodrin musrikin nakri kaan sat yaihi kukkoni. Wasodrin lan pirang-pirang utawi dodo. Musrikin nakri kang mencorong gulune. Kaan sat yaihi koyok sak temene susu lorone iku kukoni montok karone apa ya wadah lorone bathok karone maksude ngene ya kukoni iku cara-cara iki sindiran niku wong Arab iku lak nyeluk wong kuwi suwayu gulu-gulune rengget-rengget ngono kaya susune iku montok kaya ngono. Fasad yaihi mongko utawi lapat sat yaihi iku ismu ka'anna isime lapat ka'anna wa utawi lapat sat yaihi iku mangsubun kang dinasubake bilyai kelawan ya li anau krana sak temene lapat sat yaihi iku musanna iku isim tasniah wa kukoni utawi lapat kukoni iku kobaru ka'anna dadi kobari lapat ka'anna. Warwiya lan diriwayatake, warwiya lan diceritakake apa lapat ka'an satyahu kukoni. Ka'an koyok sak temene kelakuan iku satyahu utawi. Iku utawi ka'an koyok sak temene kelakuan iku satyahu utawi susu lorone sodrin iku kukoni montok karone. Fayakunu mongko ana apa ismu ka'an apa isime lapat ka'an iku magdufan kang dibuang. Wa utawi ismu ka'an iku dhamiru sa'nin iku dhamir sa'an. Wa takdiru utawi takdirane iku lapat ka'an hu satyahu kukoni. Ka'an hu koyok sak temene kelakuan iku satyahu utawi susu lorone sodrin iku kukoni montok karone. Fasad yani mongko utawi lapat satyani. Fasad yani kukoni. Fasad yani kukoni mongko utawi lapat satyani kukoni iku muftadaun wa kobarun fi maudhi'i raf'in. Ngene ya. Fasad yani mongko utawi lapat satyani kukoni lapat kukoni iku mubtadaun dadi mubtada wa kobarun lan dadi kobar. Fi maudhi'i raf'in ing dalem makal rafa iku kobaru ka'ana iku dadi kobari lafat ka'ana. Wa yaktamilu lan memper apa ayakuna yen to ana apa sat yahu. Apa sat yahu apa lapat sat yahu. Wayak tamilu lan memper apa ayakuna yen to ana apa satyahu apa lapat satyahu iku isma ka'anna iku dadi isime lapat ka'anna. Wajah lan teko apa lapat satyahu bil alifi kelawan huruf alif ala lunggoti man ing atase lunggote ulama ing atase lunggote wong ngono ae.
ya ja'alu kang dadosake sapa man al musana ing isim tasniah bil alifi kelawan huruf alif fil aqwali ing dalem pira-pira tingkah kuliha sekabehane akwal. Kuliah sekabehane akwal. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.